Yo ye. Mas Budi Komar saha Pak D Tirta kanca-kanca BWKD. Sugeng amirsani. Karo men digoleki karo kanca-kanca diuja laras Indonesia, Gong. Ngapa, Nduk? Ki ana pamundhut gending lawas. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu, sugeng riyadin. Pak Kangko sak rombongan saking Jawa Tengah. Nggih. Niki saking kru Karang Tua. Oh. Karang Tua nek kene iki nek para pinisepuh kuwi Karang Tua. Lek sing nom-nom Karang Taruna. Wah, ha ta? Nah. Mriki Karang Sepuh utawi Karang Tua kalih Karang Taruna. Oh lha nggih. Iya. Ngoten lho, Mak. Beda karo ngene dhewe, lek ngene dhewe para pini sepuh karo para pini silin. Napa niku, Pak? Salep. Oh, salah. Nek kene Karang Tua, ya, pancen desa Mawacara negara Mawatata kok. Ya ta, Nduk. Nah, saking para pini sepuh nek cara Solo ki wis ora nganggo Karang Tua utawa Karang Sepuh ning saking sagunging para pini sepuh wonten ing RT 19 RW 3 Disambagi Dusun Gedangan. Niki badhe nyuwun lagon kanca-kanca dicatet. Lancaran kates tila gantung garapan Suwargi Kinarta Sabda. Panganane cacah. Panganane cacah we. Kates tila gantung. Ah ya. Kalian pupuk wangi mandhapipun Klasa Pandan. Pupur, Pak. Apa? Pupur wangi. Pupur. Oh, pupur to, iki pupuke tulisane. Pupur wangi. Pupuk iki gending Mediunan ya, Nduk? Niki Tayuban nggih. Tayuban. Nah, men digoleki kanca-kanca engko. Nah. Matur nuwun cekap semanten, Mbah Salam. Nggih, matur nuwun artanipun 50. Ya, entak nasikno. Ya, ya. Gonge ya. Yuk. Matur sembah nuwun Cahayu. Lha iki Gong. Cakala mangsa kaya ngene iki. Awake dhewe wis merangguli lelakon nek iki mau